rongo sing nangkat campur sari besok lebu suwargo. Monggo nih Mas Ayu keparengo jumeneng dateng sasana waha keparang aturaken sugata kunjuk cagung para tamu. Nggih, matur sembah suwun. Nggih, mumpung ketemu karo wong bagus ngeten niki pun panjenengane biasa mawon. Nggih, pangapunten Bapak Tri. Nggih, mboten napa-napa. Ya Mas Sur. Pitados menika. Rambut-rambut jo putih ya, Mbut. Yo, Mbut niki Mas. Rambut wis rada carup. Pun, nek jejer penyanyi niki wis oh layang gaden bareng wis lali. Nggih, kula mboten gumun niki wara kelingan nek tanggal 24 tiyase. BRI ini nage. Nggih. Orang kelingan utang janji mbok pagi panjenengan ngeten niki wis jan ayem tenan anyep. Nggih, Pak. Nggih. Wange kenging ngeksi. Para suwe komandan sadaya. Dipun sikarane ora krasa nek wayahe wis awan. Oh ngaten. Kunjuk panjenenganipun pepundhian kula Bobo Lancur Susanto. Iki tak suwun berkahipun miwah dana suwantenipun mumpung ketemu karo kadang-kadang Purwo Wilis jan enak tenan nyambleng lho. Mas Lancur. Rasane tesik sejuk ngoten. Sejuk nggih. Heeh. Basa tirope iki kita adem ayem yang gagasan yo menak. Oh nggih. Niki panjenengan ingkang nak lajengaken kula kirang prayogi dinukanan dinebianipun Bapak Haji Jaimin Wahono sekalanipun menawi kula taksih taksih nderek penjara wonten mriki. Disamar nek katut mengke ngaten. Nyuwun pangapunten Bapak Tri karo Mas Sur. Mboten napa-napa nggih. Dheder ngalor nggih mboten dados menapa. Benjing nggih mawon. Sing penting 087 napa 082 nya niku oh, tertera wonten mriku mengki saged saged sesambetan. Oh. Pangapunten dipun lajengaken diajeng monggo. Ya. Kepati. Kepati. Malam minggu pun kosolawan cendrami. Bejane sing duwe loro nanging udu bojo nek degane kambil bluluk bejane sing apa degane kambil bluluk ki bejane sing bubar njaluk oh ya padha karo du bojone ki mau tanduk napa itu aku nganggo tanduk ta lha le piye kok ya ya sithik-sithik wae nek dahar ki lho lho kuwi ora perkara dahar kok lha apa
Dahar apa, Ra? Dahar apa? Ya... Pikiran dewe. Ora dikeparengake nek aku... kondo, ono ing papan kene wong ayu. Maksudnya iki dahar pisang goreng ngono. Alah gedang gorenge nek waras. Lah nek ora waras. Nek waras nek ora waras ya bubur. Yo. Oh,